Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo, sugeng pinanggihan malih kalih kula. Sumangga wonten nggamana ingkang kersa dipun sangket inggih salam santun rahayu. Amin. Anak lo omah lo ditetes sing becik aku wegah ninggal omah lho wong lanang sing cupluk wis pastine anulir putih carane yen ora aku tak nyambut gawe kancane pasrah jiwa nyang wong liyane anak lo omah lo mangsa bareng kowe aja nekat aku tobat yo aku nyambut gawe lolo topel kok ayem wae karepmu pikiran kulawar kamu kenapa kondangan tapi guling apane bebrayan atau bales omah anak omah kita sing becik aku gak ninggal omah lho wong wadon sing cupluk wis pastine anggulir putih carane putih daya lan makarya yen ora aku tak nyambut gawe pancane pasrah jiwa nyang wong liyane anak omah mongso burung kowe aja nekat aku tobat yo aku nyambut gawe
tobatmu Pikiran kalau keluargamu kon apa Pikulan tak kirjangi apane Kebrayan otop balik anak lho sing kecil aku wega ninggal omah wong lanang sing cukup wis pastine angulir budi carane yen ora aku tak nyambut gawe kancane pasrah jiwa nyang wong liyane anak omah mangsa karo kowe aja nekat aku sing tobat ya aku nyambut gawe lulu topel kok ayam-ayam baik karepmu pikiran keluargamu kenapa gandengan tapi kuling apane bebrayan noto bales omah anak omah ditata sing becik aku gak minggir omah wong wadon sing cubluk wis pastine angulir budi carane budi danyo makarya yen ora aku tak nyambut gawe kancane pasrah jiwa nyang wong liyane anak omah mangsa karo kowe aja nekat aku tobat yo aku nyambut gawe matur sembah nuwun ngapunten nggih tasih crita kami